kerja esok sore nanging kowe sambat wae jaremu balungan kere opo pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu jarene ameh opo-opo anane nanging nyatane tresnaku kok sepeleke kudu Jalur kuning Kartika Production juga selamat siang. Opo pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu jarene ameh opo-opo anane nanging nyatane tresnaku kok sepeleke kudu kowe ngerteni titipane Gusti senajan atiku